wabil khusus dumateng Al-Mukarram Al-Ustaz Lukman Hakim ingkang tansah kita sedaya monggo-monggo mau'izah hasanahipun boten ketinggalan rencang-rencang Ibu IPPNU ingkang tansah kawula banggaken. Pertama-tama monggo kita sedaya menyatakan raos puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring dumateng kita sedaya nikmatan sehingga kita sedaya saged merawuhi acara kuliah subuh ing dalam injil menika ing dalam majelis ingkang insyaallah diberkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang mugi-mugi dipun paringi kelancaran saking awal ngantos akhir. Kaping kalih monggo kita sedaya maosaken shalawat lan salam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugia kita sedaya selaku umatipun bijak dalam dinten kiamat saged angsal syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Kawula minangka pembawa acara ing dalam injil menika ajeng maosaken susunan acara. Acara ingkang kaping kawitan inggih menika pembukaan, kaping kalih mau'izah hasanah, ingkang kaping 3 doa penutup. Monggo kita sedaya buka acara ing dalam injil menika kanthi waosan umur kita. Mugia acara kuliah subuh menika dipun paringi barokah dening Allah, dipun paringi rahmat dening Allah lan diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah. Matur suwun. Lanjut acara ingkang kaping kalih inggih menika mau'izah hasanah ingkang ajeng disampaikan dening Al-Mukarram Al-Ustaz Lukman Hakim sekaligus doa penutup. Kepada beliau kawula semanggaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه إلى يوم القيامة. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، أيها الحاضرون اسمعوا ما قال ربكم في القرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الآية. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Wonten kersaripun para alim ulama sesepuh bini sebagai tansah itu adalah fatwa lan nasihatipun. Wabil khusus dumateng para guru, para kiai, ustaz lan ustadzah wonten ing desa Bebel ingkang tansah kita jadong-jadong barokah doa ilmu manfaatipun. Ingkang kawula hormati dumateng Imam Mushola Nurul Amal ingkang kawula banggakan, ingkang kawula cintai, adik-adik Ibnu IPPNU ugi para jamaah sedaya tanpa terkecuali. Wonten ing kesempatan enjang menika monggo kita muji syukur wonten kersa Allah Subhanahu wa taala atas limpahan karunia nikmatipun sehingga kula panjenengan sami saged pinarak wonten enjang menika dalam satu majelis mubarakah kuliah Ramadan tanpa suatu halangan apapun.
Pramila saking menika monggo kita muji syukur kanthi ucapan tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillah wasyukru lillah. Kami kalihipun salawat lan salam mugi tetep katuraken kepangkuan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita suri tauladani akhlakul karimahipun, ingkang kita harapaken syafaatipun bijak wonten yaumil qiyamah, sarana tepi iman Islam lan istiqomah nyepeng syariat. Ugi ngatakan maos sholawat bi qaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sami pantes angsal syafaatipun bijak wonten yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula hormati, dinten menika kula panjenengan sami sampun memasuki hari ke-10. Nggih. Bener kurang hari ini. Bener nggih? Bukan salah. Dalam kesempatan hari ke-10 atau sepertiga awal menika kula panjenengan sami sampun lalui. Masuk kemudian kula panjenengan sami di bulan Ramadan menika pada sepertiga yang kedua. Wis dilakoni 10 hari pertama. Nek nanggon hadis menika dikandani awal syahrir rahmatur rahman. Sing nomor loro 10 hari pertama menika rahmatur rahman, nomor loro ne tsumma ghufranun, diampuni segala dosa. Nek kula panjenengan sami niki mangke 10 sampai 20 bisa nglakoni lancar, menghindari segala hal-hal yang membatalkan puasa dan hal-hal yang membatalkan ganjaran puasa. Niki dijanjikan oleh Allah ghufranun, di ngapura mendapatkan ampunan. Kemudian sepertiga terakhir mangke 20 sampai 30 hari wa'idun minan niran, diperdekakan dari neraka. Lagi muga-muga lancar kabeh. Bapak-bapak posone lancar boten iki? Lancar iki. Adik-adik Ibnu IPP lancar boten? Alhamdulillah. Ibu-ibu ora usah ngandani mesti lancar. Dalam kesempatan yang berbahagia menika kula panjenengan sami kedah ngata-ngataken syukur wonten kersanipun Allah. Sebab awit bulan Rajab kula panjenengan sami wis ndonga bareng-bareng, Allahumma barik lana fi Rajab, barik lana fi Sya'ban. Terus yang terakhir wa balighna Ramadan. Lagi dekat dengan bulan Ramadan temenan, nek kok awake dhewe kelalen karo nikmate Allah umur panjang menika, janjine Allah sing sapa wong kufur nikmat kelalen nikmate Allah diancam karo Allah Subhanahu wa taala, inna adabi lasyadid. Diancam dengan azab utawa siksa ingkang banget larane orang mung nang akhirat, bahkan kadang-kadang nang donya wis tersiksa. Wong kok nek ora gelem bersyukur iki nang donya tersiksa tenan nggih. Weruh tanggane bisa tuku motor nggih, rambut langsung rontok nggih. Weruh tanggane keramik nggih, awake teh diletuk. Karena ora bisa bersyukur. Padahal kula panjenengan sami menika wis dijamin karo Gusti Allah rezeki itu mboten bakal kesasar. Tur kadang-kadang rezeki menika ora terkait karo masalah kerjaan. Jadi wong niku sejatine iki kerja ora kerja yo sampun dijatah rezeki karo Gusti Allah. Mung bae kerja niku kanggo lantaran, kanggo dalan. Istilahnya kula panjenengan sami menika butuh wasilah untuk menggapai rezeki. Nyatane sing bangsa wong Batik nika kerja dina Sabtu sampai
Jebule rezekine malam Jumat iki bacaan iki. Kalau kerjane ndi lho padahal iki. Lah niku dari sisi materi. Tapi sing are rezeki menika kula panjenengan sami bisa bernapas bebas dengan gratis mawon sampun rezeki alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala sesuatu pada diri kita semua dengan penuh kesempurnaan. Diwai paru-paru yang diparingi udara gratis. Diwai irung dilalah ana sing diambung, ana diambung ora? Ana sing diambung ana ya masakan, ya bojo ya diambung. Iki nek kuwi ora karo iki. 18 plus. Wong sakniki niku medeni oke. Nyong delok nang BCA ora kuwi. Wong dodol-dodolan gabungi. Tenan. Pemene wong dodol serambinya ditangkepi ku. Lah niki kula panjenengan sami kita bersyukur apa yang Allah sediakan pada diri kita. Sejak kita lahir jebrol nang alam dunya iki wis disediani rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada satu binatang melata sekalipun di dunia kecuali rezekine wis ditanggung karo Gusti Allah. Mula dalam kondisi yang serba kangelan, nek miturut para pengusaha iki kangelan iki. Usahane jalane ora patek lancar. Sing biasa luar kota saiki ora bisa. Sing nang laut Pak Adol liwat di angel. Mula ki napa sebagai bahan renungan kula panjenengan sami krungu kabar ngoten niku. Dadi Pak ekspor iwak niku angel Bu. Kopi ora kene basa-basa jero mundi. Ngaten nggih. Dadi iwake entuk yo biasa, cuman adone sing angel. Wong nyong nek blonjo iwak nang pasar Kremping kok regane sing utuh larang. Yang biasa lari pasar kono niku nggih. Lah niki kula panjenengan sami nyatane tasih pinaringan sehat wal afiat ini luar biasa. Dalam kesempatan pagi menika kita melaksanakan rutinitas Ramadan inggih menika kuliah subuh. Temane yang ngomong iki kalian. Tomboan. Dalam hal ini kula diparingi tema sing judulnya Tombo Ati. Tombo Ati kertas. Kertas nggih. Jadi atine niku ditambani. Nek kok muni atine ditambani, iki berarti ana sing arane istilah penyakit ati. Nek ana tombone niku mesti wonten penyakit. Ora mungkin tombone ana penyakit ora mungkin. Sawang sulit penyakit ana kok tombone ora ana ya ora mungkin. Sebab Kanjeng Nabi dawuh Allah menika menurunkan penyakit beserta dengan obatnya. Bahkan sing penyakit medeni iki mendadak apa dadi kesamber gedhe. Iki biasane nang pinggire nek cara wong biyen ana buntelan suket. Bu sing buntel sapa ora ngerti. Lah nek kok kober disamplokke wong sing kesamber gedhe iki insyaallah selamat. Tapi kalau nek ora konangan biasane kliwat. Kok kuwi kurang bar? Ora keling. Nek cara wong biyen ngaten niku nek muni kesamber gedhe opo iki? Biasane nang pinggire niku ana suket. Suket kan ora itu kudune langsung dibroke biasane ngaten niku. Nek ora ndel cacah iki. Jajal kalau suket ora pinggire. Lah di antara penyakit hati kula panjenengan sami menika nek kok mengalami penyakit hati kula panjenengan sami nang bulan Ramadan menika posone bisa uga lancar tapi ganjarane dadi batal. Penyakit hati di antaranya kula panjenengan sami ingkang perlu dipun tebihi inggih menika al-kibr, sombong.
Miturut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing dalam setunggalipun hadis, la yadkhulul jannah dawuhipun Kanjeng Nabi, ora bakal mlebu swarga man kana fi qalbihi, yaiku wong sing nang jero atine mithqala dzarratin min kibrin, ada setitik noda sombongan di dalam hati, niki jare Kanjeng Nabi ora bakal mlebu swarga. Ngeri berarti. Satu titik noda di dalam hati kita merasa lebih baik daripada orang lain. Mula panjenengan sami nang bulan Ramadan menika kok nek diparingi kesempatan bisa ibadah lancar, jangan merasa lebih tinggi, jangan merasa lebih hebat daripada wong-wong sing ora pakai lancar ibadahnya. Contoh, nyong sampean diparingi kesempatan tarawih, seneng apa mboten? Seneng mboten Pak? Nikmat mboten? Adik-adik ibu PPP tarawih nikmat mboten? Bar tarawih sampean jalan-jalan. Jalan-jalan nang jalan sepanjang desa Bebel, usul corona kok isi utuh rame. Nah, wis diparingi rambu-rambu tapi isi utuh rame iki. Lah kok ngerti wong jalan-jalan mboten? Sampai wong dagang nek delok nek ulang poso kok dodol terus ora tarawih. Lho niki kula panjenengan sami lebur amal tarawih Bu, bapak-bapak niki. Delok wong dagang nang pinggir dalan, kula panjenengan sami kok prasane delok kan. Ulang poso ora do tarawih dodol. Padahal sampai tuku jajanane alhamdulillah. Ada orang dodol sampai ora bisa jajan. Mula niki keseimbangan alam. Jangan berprasangka buruk sapa ngerti bar dodolan engko nang omah tarawih dhewe mungkin aja suudon. Merasa lebih baik daripada orang lain. Iki penyakit ini. Bisa tangi tahajud kemudian napa niku merasa ujub, takjub pada diri sendiri. Ilang bubel iki sak musuh loro amal kok sing najud dari kaya nyong ora ono iki. Nyong rodok sing beres najud iki. Ancur amal kula panjenengan ingkang niki. Sebab setan menika memang bekerja yang paling utama dan paling ampuh menika membisikkan perkara di dalam hati kita. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas niku lho. Jadi setan itu kadang-kadang membisikkan dalam hati kita itu lebih baik dari yang lain, kita lebih hebat dari yang lain. Loh, niki mulai napa niku ditawuri karo setan benih-benih kesombongan yang niku. Sebab setan sendiri memang sifatnya yang niku, merasa lebih baik dari Nabiullah Adam sehingga nalikane Allah ngongkon sujud ki setan iblis iki ora gelem. Abawas wastakbar, membangkang dan bersikap sombong. Wa kana minal kafirin, dan iblis setan menika termasuk golongan makhluk ingkang kafir, ingkar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Lah ini kene awake dhewe kok wis duwe sifat ngaten niku nggih, ana khairum minhu. Kata-katane iblis kan ngaten niku. Nalikane kon sujud karo Nabiullah Adam nggih, sujud dalam arti menghormati, ini langsung perintah saking Allah. Iblis ora gelem ngucap, "Lho aku kan diciptakan dari api. Adam itu diciptakan dari tanah." Sehingga dia ucap, "Ana khairun minhu." Aku iki luwih apik tinimbang Adam. Inilah yang kemudian menjadikan setan iblis menika kekal di dalam neraka selama-lamanya. Mula iblis lan setan menika berusaha mencari teman sebanyak-banyaknya dari golongan manusia, dari golongan keturunan Adam. Mula nek kok awake dhewe krentek sing ngaten niku merasa lebih tinggi dari orang lain, merasa lebih hebat dari orang lain, merasa lebih baik dari orang lain, kula panjenengan sami kudu ngatah-ngatahake
istighfar. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya alhamdulillah Pak ayat itu teko nggih. Teko kabeh lagi. Nah, Pak ayat iki lucu iki. Nabi Rabbana kok bisa rokok. Nah, sekarang Pak Poso iki ora kaki. Termasuk bulan Ramadan ini kadang-kadang kathah sing arani apa niku acara buka bersama biasanya ini plus santunan anak yatim dan kaum duafa biasanya ada. Sebab cocok ngisi nang pengajian tadi. Niki kadang-kadang nggih wong sing mari iki merasa lebih tinggi daripada yang diparingi. Merasa lebih hebat karena bisa mari sehingga apa? Kadang-kadang niki hanya menjadi komoditas, menjadi napa niku kendaraan untuk pamer malahan. Alhamdulillah nih. Jadi mari amplop kalau njaluk difoto, kok wis diunggah nang Facebook. Jaluk di syuting, jaluk di foto, kok diupload nang Facebook, Instagram, nang Twitter, nang WA, statusnya ditulis alhamdulillah bisa bersedekah. Ngomong nang seluruh rakyat Indonesia dan seluruh penduduk alam semesta bahwa nyong sampean bisa mari. Lah niki yang ndadekake amal niku bisa dadi hancur rono penyakit ati ingkang nomor kali inggih punika riya utawa pamer. Ibadah kok harus kecampur pamer iki yo. Ya Allah, eman-eman mengenai. Sedangkan noto niat, noto ati saking omah niku angel ra karuan, tekan gone kok kecampur pamer niki mawon bisa dadi lebur. Dek omah Pak mantap tenan nggih traweh niki. Pondok tekan masjid musala nggih. Nang kono kok ana calon mertuane misalnya ibu BPN nggih. Ngan mangke salate sunah disuwik-suwike kok biae suwi ra karuan nganti imame lingak-linguk imam wis rampung qobliyah nglinguk buri ana sing salat maneh linguk kiwa ana salat ning tengen ana salat maneh suwen. Mula nek salat qobliyah tulung ora usah suwi-suwi ora usah dibusuk-busukke dumane calon mertuane mangling salat suwi dibusuk-busukke ora usah. Salat qobliyah menika dilaksanakan dengan ringan. Bacane wis Fatihah bae wis rukuk sujud enteng. Jadi langsung komat ora suwen. Omeh maghrib kaya wong Pak Buko kan sampean kok biaya sak dawan-dawan ora susah. Nggih. Biasanya ngene buka dhisik apa sembahyang dhisik iki? Hah? Buka dhisik ya bener nggih. Nek buka dhisik bener nggih, nek omah ngombe dhisik mangkat musala nurul amal, salat bar adzan ora usah suwi-suwi iki, komat bareng itu main bali dong mangan lo pula dengan selawatan kawin itu susah. Bahkan orang yang punya sifat pamer atau riya mawon ini sudah diancam oleh Allah fawailul lil musallin, celakalah bagi orang-orang yang sholat. Jadi sholat tapi cilaka. Lawang sing sholat tapi cilaka ini karakternya alladzina hum an sholatihim sahun. Duwe kewajiban sholat tapi kelalekno sholati, menyepelekan, meremehkan kewajiban sholat. Kemudian karakter yang kedua adalah alladzina hum yura'un. Nek wis gelem sholat campur pamer. Niki diancam karo Gusti Allah, fawailun cilaka. Wong sing model kaya kuwi. Wa yamna'unal ma'un
dan mencegah memberikan nek cara saiki menurut donasi bantuan iki. Ono bantuan corona kan dua amal corona iki nang ngono iki. Sampai orang susah sih Pak, ora mau dhewe-dhewe. Nggone adem iki. Lah niki nek kula panjenengan sami kok ngempet iki. Misale bapake Pak sedekah utawa ibu Pak sedekah iki dimpet iki. Ojo ora usah ngomong nggone adem mesti panitiane jujur nah niki. Niki termasuk wong sing diancam karo Gusti Allah, fawailun cilaka. Cilaka niku kan boleh wong sing salat tapi ngremehi salate, donge salat mangke salate pamer campur riya nggih. Kemudian wayamnaunal ma'un nggih, ora gelem memberi bantuan karo wong sing membutuhkan. Iki termasuk wong sing masuk dalam kategori cilaka. Nek sing muni cilaka menungso kadang-kadang ora pati pengaruh. Niki sing muni cilaka kok Gusti Allah. Mula jangan sampai kula panjenengan sami duwe sifat pamer nalika ibadah. Sebab wong pamer niku nuwun sewu. Allah Subhanahu wa taala dawuh dalam ayat yang lain, "Kama talisafwanin 'alaihi turabun." Fa asaba dua minum fatarafa usulda. Wong pamer niku ibaratnya ibadah itu menapa kaya napa niku waktu alus nggih. Kemudian ibadah kula panjenengan sami menika diibaratkan turab atau lebu. Lebu sing ditawurke nang watu alus terus ditimpa oleh hujan yang lebat. Hujan yang lebat niku pamer niku. Nek lebu nang dhuwur watu sing alus terus udanan sing gedhe neraka kira-kira ana turahe ora? Boten wonten sama sekali. Nanti kita termasuk penyakit hati yang perlu kula panjenengan sami waspadai. Kok nek nang ati wis Allahu Akbar, wis maca Fatihah, kok nang ati ana kretek pamer sithik utawa ora ikhlas, niki kula panjenengan sami kudu maca ta'awud tapi nang jero ati iki. Aja sik salat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Niki batal salat iki. Ta'awud cukup nang jero ati. Mula nek cara kaya ulama-ulama biyen, para kiai iki nek sadurunge salat, biasane sadurunge niat niki maca surat An-Nas dhisik biasane. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas dan seterusnya. Biasane ngaten lebih usolli fardhu subhi, fardhu maghribi dan seterusnya gitu ya Allahu Akbar. Niku nyuwun pangreksa saking Allah dari segala godaan setan yang membisikkan di dalam dada. Ini zaman biyen baru ini. Mula nalika nangati kok muncul sifat sombong, sifat riya, sifat pamer, kula panjenengan sami kudu waspada niku bisa ngancurke amal ibadah. Ingkang nomor 3, penyakit hati yang selanjutnya adalah al-hibdu. Unek Allah. Rapat bareng-bareng iki. Rapat bareng-bareng kok usul ana ora Pak usul. Ora ana sing ngancuk donge bubar jebule grundel kabeh, grundel dhewe-dhewe. Mau wong iki bae kene angel nyong ngono kok beres kae. Niku arane unek-unek Allah niku. Iki kesempatan usul ora gelem usul. Dong wis bubar rapat malah grundel dhewe-dhewe nyalahke wong-wong sing do rapat kabeh. Termasuk unek-unek Allah kula panjenengan sami kadang-kadang cok duwe unek-unek karo Gusti Allah sing Allah niki kudu segera maca ta'awudz, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, kemudian istighfar astagfirullahaladzim. Unek-unek Allah karo Gusti Allah contone kula panjenengan sami donga iki. Ya Allah nyuwun donga sepro-sepro kok iso ora dijabah iblis iki. Nyumbuk duit cah pilihan ya Allah iki nek diijabah tenan sampean iki cok kelengar iki sak pilihan iki ngambruk tenan iki karo Gusti Allah diparingi. Mula Gusti Allah mengabulkan doa itu sesuai dengan kapasitas, sesuai dengan kebutuhan kula panjenengan sami. Kadang-kadang kula panjenengan sami iku ndonga tapi diberikan jawaban oleh Allah, dikabulkan lewat jalan yang berbeda. Jaluk napa niku nek kaya menungso itu biasanya sing diincar duit. Jaluk duit sing akeh, jaluk sugih ini Gusti Allah dilalah
maringi napa sehat walafiat. Kadang-kadang ana sing diwehi langsung duwe akeh tenan rezeki nomplok iki. Harta kirun iki ujug-ujug entuk hadiah dek bank utawa dek TV iki. Bludak sak miliar diparingi duit jebule padha bae nggo nambani penyakit rotok misale ngan entek ora bersisa. Mula milih duit apa milih sehat? Milih sehat apa duit? Sehat dan duit iki jawabane ibu. Apa lewatnya nek kok kuwi? Sehat ora duit padha bae bingung iki. Pak mlaku kalau nggak ingin jajan. Lah sehat kan bisa melakukan gitu. Di duit akeh tapi ora sehat ya padha bae gitu. Duit akeh tapi tangan-tangan kok batang nangan biyen. Pak mangan napa niku sate uti darah tinggi, pak mangan sapi uti kolesterol iki. Lah iki mula kula panjenengan sami wis ora usah njaluk sugih, ora usah njaluk napa niku materi sing penting barokah. Nek barokah wis beres kabeh pokoke iki. Ya Allah muga kula diparingi rezeki barokah pun ngaten mawon iki. Niku inti dari segala kebaikan. Nek ya Allah kula paringi rezeki sing barokah. Rezeki itu meliputi materi dan non materi. Meliputi fisik dan non fisik. Rezeki itu rohani dan jasadi. Termasuk kalau nyuwun sampean esuk-esuk kok bisa guyon-guyon iki rezeki mboten? Rezeki. Bayangke esuk-esuk wis kuliah suku karo ngandhut temremut rezeki kurang iki. Mun duwe kuliah suku tapi meremut iki kok ndak lancuk disawangi dijeni. Lagi termasuk mesuke kula panjenengan sami niki ora rezeki. Rezeki ora sapatu iki. Niki rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Mula nek kula panjenengan sami kok ndonga sing sifate njaluk materi, niki kadang-kadang kok ora segera dikabulkan. Aja langsung duwe unek-unek Allah karo Gusti Allah. Nek cara bahasa gampang niku suudzon. Suudzon kan Gusti Allah. Padahal Allah Subhanahu wa taala dawuh ana inda dhanni abdi bi. Aku kuwi dawuh Gusti Allah. Aku sesuai dengan prasangka hambaku kepadaku. Nek kok awake dhewe prasangka apik karo Gusti Allah, insyaallah mesti bakal apik sak terus. Nek kok wis prasangka buruk karo Gusti Allah, ya aja takon dosa. Kangelan selama-lamanya. Mula senajan kondisi perekonomian rodok kangelan nggih, kula panjenengan sami aja langsung berburuk sangka karo Gusti Allah kriwis yo. Gusti Allah kriwis yo. Niki arane sambat-sambat sing ora apik. Mula kula panjenengan sami diparingi ngaten iki kondisi napa niki istilahnya bencana wabah ngaten iki tetap harus melihat sisi baik dari itu semua. Memang kenyataannya ini sejak corona ini menurut informasi ini kan seluruh tempat-tempat kerja libur mulai dari yang formal maupun yang informal, yang skala kecil maupun produksi yang skala besar ini libur kabeh. Mesin-mesin pabrik dipateni, freon ini juga dipateni. Instalasi listrik juga dibikin sehemat mungkin. Mula menurut informasi ini lapisan ozon sing mau rusak ini mulai pulih kembali. Jadi mesin-mesin yang biasanya mengeluarkan apa nih polusi udara, polusi udara yang polusi air, niki mulai berhenti, kemudian bumi ini menjadi mudah kembali. Nek cara koreng bumi ini tahu koreng. Terus koreng sing mau dihubung lalur niku sak niki wis garing. Garek marini alhamdulillah. Jadi di balik musibah yang besar niku ada hikmah yang juga sangat besar.
Sing maling yang sampean sering ngentekke duit piknik prono-prono ning Guci ning Baturan ning Borobudur ning Prambanan. Saiki di lockdown kono ora entuk lunga-lunga, utuh ora duwite. Kalong utuh. Dan ini sing biasane keluyuran seneng selfie nang wabong, seneng selfie nang masjid perahu iki sakniki kon anteng dhisik iki. Ibu-ibu sikile gampang ora Bu? Biasanya ibu-ibu muda niku nek muni ana piknik niku ya Allah biyen ra karuan 250 tahun ngene ditangir bantol lho gitu. Ile dhisik iki. Dan ini kon istirahat, hitung-hitung ngurangi mubadir, ngurangi maksiat. Engkau nomor sekawan penyakit hati diantaranya adalah sing nomor 4 ini al-hasad, hasad atau dengki karo sesama manusia. Tonggone sugih awake dhewe dengki paling yo meng-meng, paling nang toyo lho. Nah ini wis melarat, malah dengki sisan, melarat niku sengsara, dengki niku neraka. Alhamdulillah. Orang mana kayak ibu-ibu kalah kayak hubungan kok ora petho kan kelakuane bedeg wis ora hubungan malah ngenyek wong sing kudu. Dadi marane dengki utawa hasad niki hukume haram tur bisa nuntun kula panjenengan sami sing nglakoni mlebu neraka naudzubillah nih. Tapi nek iri iki ora masalah. Jadi nang istilah agama niku wonten ing sing arane hasad, wonten sing arane ghibthah. Ghibthah niku iri tapi diperbolehkan. Ya Allah ka iso tuku biji kok mbok nyong diparingi rezeki. Ya ora kae iki nek kamu itu. Ya Allah kok bisa duwe anak soleh-soleh KKP hafal Al-Qur'an nyong mbok diparingi kok kene iki ora apa-apa. Tapi kok nek dicampuri perkataan sing ora apik iki bisa dadi dengki. Allah postingannya bebek nih utang rembel. Ini kuarane dengki. Melihat nikmat orang lain sing arane dengki utawa hasad, niki weruh wong liya entuk nikmat dan berharap nikmate niku ben ilang ngaten niku lho. Betul bae, bar tuku picek ora tabrakan. Nah iki. Wong liya entuk nikmat tapi berharap nikmat niku ben dadi cilaka. Lah niku sing arane hasud iku niku. Mula kula panjenengan sami diperintah karo Gusti Allah, "Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad." Qul dawa sira Muhammad, a'udzu nyuwun bawur sapa ingsun birabbil falaq lawan pangeran wektu subuh. Min syarri ma khalaq, saking ala-alane perkara kang diciptake Gusti Allah. Wa min syarri ghasiqin, lan saking petenge wengi ida waqab nalikane peteng. Wa min syarri naffatsati fil 'uqad, lan saking sihire para tukang sihir yang meniupkan di dalam buhul-buhul utawa santet. Kemudian wa min syarri hasidin idza hasad, dan aku berlindung kepada Allah dari orang yang hasud ketika dia menghasut. Nah niku surat Al-Falaq niku termasuk doa nolak santet niku. Wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Nang lafaz niku termasuk doa nolak santet. Tapi zaman saiki si ora santet ora. Ah, boten-boten nggih. Ora ono saiki sing penting kerja duwe akeh turu kepenak tangi ana sarapan.
mangane lancar. Yang penting kuwi ora usah usum santet-santetan, mung bae kadang-kadang iki. Nek ora santet yo kadang-kadang kesambet. Awet iki sadurunge bulan puasa iki pun saya iki sejak di lockdown iki sejak apa niku usum corona niku nuwun sewu iki. Kula niku ora tahu kaya waktu-waktu niku nggih. Jadi biasane niku umpama ana wong kesurupan niku ya ana tapi ya siji loro iki. Lah iki sejak usum corona iki kathah wong sing do kesurupan. Sebab napa pikiran kerjaan ora ono iki, butuhan akeh. Sehingga kadang-kadang ibu-ibu itu orang kesurupan mereka terus semaput, terus semaput mudah pun tak dongani, ya orang lupa orang terus semaput, saking orang duit alhamdulillah. Lalu semaput tak dundangi, lu nggak mau juga, lah nggak mau tak bocok kayak orang kaya, iya orang. Kesurupan orang yang jebule mumet sirahe jarene iki. Sirahe mumet potong enek pengin ngantemi bapake jarene. Kerja ora mangkat, duit ora ono, kebutuhan jalan terus iki. Darani kesurupan yo ora diloro. Kemudian yang termasuk penyakit hati yang lain adalah kula panjenengan sami sing tak sebutke wau suudon karo Gusti Allah, ugi suudon karo menungso. Sakniki niku wong ngentut niku nikmat boten? Nikmat nggih. Niki nek ngentut alhamdulillah. Tapi nek wong wahid dicurigai ku sampeyan salat jejeran karo wong wahid langsung pinggir. Ora perlu salat batal iku pinggir apa ge wahid. Wis salat kurang maskeran saniki entut jauh lebih berharga daripada wahid. Alhamdulillah. Bu wahid ini padahal wahid biasa corona ini. Waktu siti corona ini padahal keselak jengkol mau buka ini. Kadang-kadang sudon ini. Assalamualaikum kalau orang berkopi ini. Pak apa niku istilahnya nek bar sholat iman salaman iki. Allahumma sholli ala Muhammad langsung selolong bisa itu. Wedi. Lalu salaman nek wedi itu gara wisu enggak pas niku ana masjid musola kan wis ono. Napa niku tempat cuci tangan. Kok nganggo wedi. Ora usah wedi. Ijarane corona niku nek dhewe wis diwisui ilang. Tapi kok si utama wedi berarti ya sampean dhewe sing atine lara dhisik. Awake durung lara atine wis kalau yang disini kewedian, kita ngomong yang kewedian ini biasa nih gampang ketempelan penyakit sing diwedeni malahan. Kalau dia kulonan pesantren itu tugasnya itu jogo nang pos kesehatan pesantren, nih sing jogo wong telu bu, sing ngarahin nang pesantren itu kan penyakit macam-macam. Lah nek pas musim penyakit moto, niki sing loro niki kancane kula semikir, ora yang sing tugas sampean gawe kan nggak nyong ketularan, nyong ora ketularan malah sing endo melu ketularan. Nyong biasa noto, sebab nyong duit ilmune, duit ikhtiar nopo niku nganggo celak tiap hari. Niki menghindari penyakit moto, juga menghindari nopo niku istilahnya kaya wong tuwa sakniki niku sing operasi niku. Hah? Katrok. Apa? Oh katarak, katrok sapa nggih? Salah. Katarak. Sing beneran nek ngeliti kok bener. Ngeliti kok salah. Katarak, katrok. Lah iki duwe impian iki. Duwe ilmu nek wis duwe ilmune ya ora usah wedi. Sampeyan ngerti corona niku nek kok diwisui bilang ya ora usah wedi kapan bar salaman yo gampang iso Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kedok, salam dhisik. Aduh ya. Cilok kan iki. Mesti dijak salaman. Nah, di antara semua penyakit menika, penyakit hati ingkang kula sebataken menika tombone niku sing pertama zikir karo Gusti Allah, eling nikmate Allah. Juga
juga kula panjenengan sami ngatah-ngatahaken istighfar nek kaya nang saya dikandhaki tombo ati ana 5 perkara kaping pisan maca Quran sak maknane. Nek kula panjenengan sami atine sik gelisah bulan-bulanan nggih mikiri kebutuhan ninyong padha bae lho mung sari nggih yang kok karang dengan kabeh sing biasanya nyong ngirim mandur Jakarta nggih mendhet nggih pengiriman tidak bisa dilakukan hanya tertentu tok jadi nyong biasanya apa niku ngirim-ngirim barang ini sangat dobe Bu tapi itu orang nggak gersah kemudian gersah kalau sampai malah mau dobe ditambah gersah mana nyong gersah sangat besar sih nyong curhat di masalah sampai di masalah berarti masalahnya ada double orang temu dalan yang malahan ya wis orang diterima sing penting nah niku sehat terus disyukuri apa onone iki onone kok lawu berat karo doko wis mangan ora kaya iki nah kok kaya kucing ora kaya iki nah jangan terus doko kaya wedhus ora apa-apa iki insyaallah ngisini udus midir tetep ngene kaya biasane wis mangan saya terus ora kaya iki agak langsing mangan saya terus belum mesti nyatane gajah mangane saya terus ya begini ora karuan sing penting apa sing diparingi Gusti Allah dinikmati. Kaping pisan maca Quran sak maknane, kaping pindho salat wengi lakonono. Lakonono Bu, dudu salat wengi lakonono niku dudu nggih. Salat wengi lakonono, dilakoni salat wengi. Salat wengi napa nek bulan puasa niki ya termasuk tarawih iki namine qiyamul lail utawa salat wengi iku ya tarawih iki. Dan tarawih kamu mau mikirin, Pak. Iya. Lah iku nek tahajud itu ora entuk nggih. Sing penting sampean turu dhisik. Bar turu sadurunge tahajud salat sunah mutlak dhisik 2 rakaat. Salat sunah mutlak kuwi apa? Salat sunah bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun salat sunah kan tok niku pun nggih. Dudu salat sunah apa niku arane salat sunah mutlak niku salat sunah kan tok. Bare wis salat tahajud sadurunge sahur. Bar salat tahajud, sahur, bar sahur aja turu ndak layak. Nggih. Tur nek bar sahur kok turu, iki biasane wetenge kok panas tangine. Kok kuwi Prabu. Asam lambune naik sampean sing pak poso mangke nang mbak mutah ora sida apa? Poso. Mula nek bar sahur aja turu. Heeh. Salat wengi lakonono kaping 3 wong kang saleh kumpulono. Dudu kok wong saleh, ayo wong saleh do kumpul iki dudu iki. Wong saleh kumpul niku Mas sampean kembuli karo wong-wong sing saleh. Dengan tujuan apa? Supaya mendapat pitutur, supaya mendapat nasihat, juga mendapat barokah. Kembul kok karo wong saleh, bangsa para alim ulama, bangsa kiai, bangsa ustaz ustazah. Niki insyaallah sing yang didapatkan adalah ilmu dan nasihat. Tapi nek sampeyan boleh kok bangsa kaya wong sing seneng dongeng nang pinggir dalan ya ora entuk nasihat malah jadi dosa. Ana ning ngojake wong iki ngandhake eleke wong, glendengi wong niki batal ganjarane poso. Kaping 4 dikir wengi ingkang suwi. Niki kok berboten dikir wengi ingkang suwi. Hah? Iya kalau masak kok kalau biar pesantren itu kamu tukang masak itu, jadi nek mudhek sebuah itu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Dicipi dhisik. Karena pondok niku sebuah niku duyai. Sebab kadang-kadang ora lawo nggih. Nyoro ora? Nyoro nggih. Pondok kok sing ngene anakku tak pondok sing tempat tidur siji ning kasur ya ora dadi Bu. Lebih hotel iki wis. Nah. Orang pondok iku pancen kudu nyoro. Dadi nek sampean duwe anak nang pondok kok weruh ya Allah anakku kok mangane segone kok lawe tempe rontok wis ora sadi. Napa niku ora sadi melasi niku harus wis ora ben tirakat bijane ben dadi napa niku istilahnya manfaat ilmu niku. Sebab ilmu tanpa tirakat itu ora bakal manfaat. Ilmu tanpa tirakat itu
sangat sulit untuk diambil manfaatnya. Jadi mondoknya kadang-kadang suwe, tapi nak pondok turu kalau mangan enak rorok, mondoknya suwe kok, nang mah ora dadi apa-apa Bu. Malah cok dedek apa-apa. Mondoknya suwe tapi kok iso ora manfaat ya iman di pondok suwe nganti ngentekne kebole ora dadi pinter malah kaya kebole eman-eman. Jadi ora bocah-bocah sing mondok ben do tirakat. Lah nek kula panjenengan sami sebagai wong sing nang omahan termasuk tirakat lha iki poso Ramadan niku juga dadi tirakat. Mula panjenengan sami nek wis ngaku amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Nek kula panjenengan sami ngaku beriman karo Gusti Allah, beriman dengan kitab-kitab Allah, rasul-rasul Allah, para malaikat Allah, tentang ketetapan qada dan qadar yang baik dan yang buruk. Nek wis ngaku beriman karo Gusti Allah, ya kudu gelem tirakat. Termasuk tirakat wajib 5 waktu inggih menika salat. Senajan isih nikmat delok TV, wayahe salat ya tetep salat. Senajan loro mriyang atang-atang ngamben, tetep wayahe salat kudu salat. Iku sing arane tirakat, meninggalkan keinginan yang buruk, meninggalkan apa niku istilahnya kenikmatan dunia untuk menggapai kenikmatan akhirat. Nah, ini termasuk hal itu bisa didapatkan dengan kumpul karo wong-wong sing soleh. Sampai nek biasa ngaji ngaten iki nang napa niku bulan Ramadan ataupun di luar Ramadan, kumpul karo wong sing ahli ngaji sing soleh-solehan, ya insyaallah atine tenang. Saking tenangnya kadang-kadang keturun. Alhamdulillah. Lah kenapa kan orang yang turu kok ganjarane kok? Waduh, sampean wis mlebu nang majelis taklim, nang pengajian, Pak ngantuk, Pak turu. Selonjor, mlegoro, mengurep ganjarane kok. Waduh, alhamdulillah. Kula besok nek kuliah subuh tulung lho bantal. Palang iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping 5 napa? Pembantu sing ping 5 napa? Zikir muni ingkang suwe. Meteng pira ingkang luwih iki kon tiyang poso. Lah kerjane berat ya tetep poso. Tapi nek ora kuat krana kerjaane pancen berat ya batal ora masalah iki. Nek pancen ora kuat iki sing arane ora kuat iku kok piye maneh. Tapi aja duwe niat besok ora apa poso, wong esuk ngadu kok. Heeh, esuk Pak ngecor ki angel ya poso ora apa poso niku dosa nek ngoten niku. Tapi tetep kudu duwe niat. Begini tetap niat awaitu soma wa min anabi fi syahr ramadan hadisati fardhu lillahi ta'ala niat ingsun poso ing dalem dina esuk krana nekani fardhu di bulan Ramadan ing taun iki fardhu karena Allah ta'ala. Nek kok kula panjenengan sami perintah esuk bar ngaduk kok kempis Pak mati batal ki kok ora kaiki wong pancen Pak mati. Tapi aja duwe niat di awal ora poso niku aja nggih. Tetep kudu duwe niat poso, nek pancen kok Pak mati batal ki. Ora iki. Tapi nek sing detekke dosa niku lha niku mau wis diniati ora poso, padahal durung mesti iki. Sapa ngerti kuat kok kuwi nanti. Kerjane berat kok kadang-kadang ana sing cok kuat kok iki. Kadang-kadang kerjaannya keturunannya berat, tapi dilalah fisik nggo poso niku kuat yo niku luar biasa alhamdulillah. Apa meneh kok nganu ora sahur tok iki. Aduh ora sahur ora poso. Nah kaya bocah SD kaya iki. Ora sahur lan ora poso. Nah kula monggo kula panjenengan sami hindari penyakit-penyakit hati ingkang kula sebataken kala wau, termasuk sombong, merasa tinggi diri dari orang lain, lebih baik dari orang lain, riya utawa pamer nalikan ibadah, unek-unek Allah karo Gusti Allah utawa husnul suudzon baik kepada Allah atau kepada manusia. Kemudian apa niku
iri hati dan dengki niki tulung kula panjenengan sami hindari supaya iman kula panjenengan sami sampurna sehingga kula panjenengan sami dalam ibadah yakti bener-bener karena Allah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kawula kinten cekap semanten ingkang saged kula sampaiaken menawa wonten kata-kata utawa napa niku ucapan kawula ingkang boten nyekeceaken manah panjenengan kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi manfaat kagem kula pribadi lan kagem panjenengan pada umumnya. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum ya Allah kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan halalan kathiran thayyiban mubarakan wa kamalan ittiba'a bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah. Matur suwun kawula sampaiaken dumateng Mukarram Ustaz Muhammad Hatim. Mugi ingkang beliau sampaiaken saged manfaat dumateng kita sedaya amin amin ya rabbal alamin. Kawula